Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqsidul awwalu dha'ifu utawi maksud kang awal iku ad-dha'if kang dha'if. Toroke kena irfan. Al-awwalu ta'rifuhu utawi kang awal iku ta'rife hadis dha'if. Ana roro ana lughatan ana istilahan. A lughatan diddul qawi. Wa ta'rifu dhaif lughatan diddul qawi. Utawi ta'rife dhaif ing dalam lughat iku diddul qawi. Sebalike wong kang kuat. Jadi sebalike wong kang kuat iku wong kang dhaif. Wa dha'fu hissiyun wa ma'nawiyyun. Lan utawi lemah iku terbagi roro, ana secara hisi, ana secara maknawi, fisik dan non fisik. Wal muradu bihi huna dha'ful ma'nawiyyu. Dan dimaksud di sini lan utawi kang den karepan kalau dhaif ing dalem kene iku dhaif kang bangsa maknawi non fisik. B istilahan wa ma lam yajma' sifatal hasani bi faqdi syartin min syurutihi. Utawi ta'rife dhaif ing dalam istilah huwa ya dhaif iku barang ko hadis kang durung ngumpulaken ya barang ing sifate hadis hasan kalawan sebab kekurangan siji syarat saking syarat-syarat hadis hasan. Qala al-Baiquni fi mandumatihi wa kullu ma an rutbatil husni qasur fa huwa dhaif wa huwa aqsamun kasur. Aja kusur dibenerakan ku bocah kusur iku ya. Ngucap sapa Syekh al-Baiquni ing dalam nazamane al-Baiquni ing lafadz wa kullu ma an rutbatil husni qasur. Dan utawi saban-saban barang ku hadis kang kurang kang cendak ya barang saking derajat hadis hasan iku mangka ya barang iku hadis dhaif. Lan hiya hadis dhaif sakehe wilangan kang akeh. Ya aksam. Mana ta? Wa huwa kasur aksamhu. Datur belah arwat semeronoku. Asani tafawutuhu. Dadi kang kaping 2 iku undak usuke hadis dhaif. Wa yatafawatu dha'fuhu bihasbi syiddati dha'fi ruwati wa khifatihi kama yatafawatu sahih. Lan berundak usuk. Apa kedhaifane hadis dhaif? Kelawan mempertimbangakene parae dhaif sake prawina hadis dhaif lan entenge atine dha'fu ruwati kaya barang kang undak usuk apa hadis kang sahih pada seperti kaya hadis sahih ana undak usuk fa minhu dhaif maka setengah hadis dhaif iku dhaif wa minhu dhaif jiddan setengah hadis iku dhaif kelawan temenan ana man wa minhul wahi setengah saking dhaif iku al wahi ning dhaif Mas. Lan setengah saking dhaif iku al-wahyi. Wa minul munkar setengah saking hadis dhaif iku mungkar. Wa syaru anwa'il maudhu' lan utawi kang luwih sangat-sangat saking jenis hadis dhaif warne dhaif iku maudhu'. Oh, hadis maudhu'. Iku sing paling rendah ya. Palsu kumaha. Asalisu awhal asanid kang luwe dhaif saka isnad. Wa binaan ala ma taqaddama fi sahih min dzikri as-sahih asanid faqad dzakara ulama fi bahthi dhaif ma yusamma bi awhal asanid. Lan karena ngejenengaken ing atase barang kang wis dingin ya barang ing dalam hadis kang sahih saking nyebute saking luwih sahih saking isnad. Mangka teman-teman wis nyebut sapa saking ulama ing dalam ngebahas hadis dhaif ing barang kang den aren ya barang kelawan auhal asanid
kang luweh dhaif sak isnad. Kan lamun hadis sahih ana as-sahhul asanid. Ning hadis dhaif ana auhal asanid. Iki paling parah isnad. Mata rantai perawi ini paling parah. Wa qad dzakara al-Hakimun Naisaburi jumlatan kabiratan min auhal asanid bin nisbati ila ba'd as-sahabah aw ba'd al-jihad wal buldan. Lan teman-teman nyebut siapa Imam Al-Hakim An-Naisaburi ing jumlah kang gede kang akeh saking sake kang luwih dhaif sak isnad kelawan nisbah maring setengah sahabat atau setengah sake arah lan sake negara. Wa adzkuru ba'dal amthila min kitabil Hakim wa ghairihi. Lan nyebut disun setengah sake contoh saking kitab Imam Hakim lan liyane kitab Imam Hakim. Faminaha auhal asanid bin nisbati li Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Maka setengah saking auhal asanid atau jumlatan kabiratan kan. Maka setengah jumlatan kabiratan iku satu auhal asanid kang luwih dhaif sak isnad kalau nisbah kadue Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sapa? Apa dibacanya ku? Sidqatu bin Musa ad-Daqiqi. Ya maknanya. Makanya tadi bacanya. Arane ki Sidqah bin Musa ad-Daqiqi. An Farqah as-Sabkhi an Murrah at-Tayyib an Abi Bakar. Jadi ki lamun ana silsilah an Sidqatu an Sidqata bin Musa ad-Daqiqi an Farqah as-Sabkhi an Murrah at-Tayyib iki auhal asani. Dudu berarti apa Sayyidina Abu Bakar dhaif dudu. Tapi iki jalur-jalur makanan iki sing ngembrah. Be awa asani di Syamiyin kang luwih dhaif sak isnade artine kelompok Syamiyin. Negara Syam kabeh. Sapa Muhammad bin Qais Al-Maslub an Ubaidillah bin Zahr an Ali bin Yazid an Al-Qasim an Abi Umamah. Ari Sayyidina Abi Umamah memang sahabat ya. Awha asani ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu as-Suddi Shaghir sapa Muhammad bin Marwan anil Kalbi an Abi Shalih an Ibn Abbas. Jadi jalur Ibnu Abbas ga lamun setelah Ibnu Abbas iku ana isnad Suddi Shaghir berarti Suddi Kabir mah berarti Muhammad bin Marwan Syaqim Kalbi Abi Shalih iku auha asanid lamun atinema isnad Ibnu Abbas. Qala Hafiz Ibnu Hajarin hadis silsilatul kidhb la silsilatul dhahab. Kan ana silsilatul dhahab ya sing kanjeng pengen. Silsilatul dhahab itu siapa? Imam siapa kasih dik teh? Iku silsilatul dhahab iku. Nah, anak jari Ibnu Hajar ngucap siapa Al-Hafidz Ibnu Hajar utawi iki iku silsilatul kadzib, dudu silsilatul dhahab. Parah men. Misalu sijmaning. Misalu ma akhrajahu Tirmidzi min tariqi Hakimil Asram an Abi Tamimah al-Hujaimi an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ata haidon aw imra'atan fi duburiha aw kahinan faqad kafara bima unsila ala Muhammad. Utawi contohnya hadis dhaif iku ma akhrajahu Tirmidzi. Hadis kang wis ngetoka ini hadis sahabat Imam Tirmidzi saking jalur periwayatan Hakim Asram saking Abi Tamimah Al-Hujaimi saking Sayyidina Abi Hurairah saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kanjeng Nabi man ata haidon sapa wong kang nekani ya wong ing wong wadon rabi kang lagi haid al mur'atan atawa rabi ing dalem dubure rabi amra'ah atau nekane wong kang tukang budak bade mangka teman-teman wis kufur ya siman kalau barang kang wis den turunakne barang ngatas kanjeng Nabi Muhammad. Summa qala Tirmidzi ba'da ikhraji la na'rifu hadzal hadits
illa min hadithi Hakim bin Asram an Abi Tamimata al-Hujaimi an Abi Hurairah. Kari-kari ngucap sapa Imam Turmudi dalam susu ngetokan hadis jere Imam Turmudi ora weruh kita ing ikilah hadis angin saking hadise Hakim Asram saking Abi Tamimah al-Hujaimi saking Abi. Jadi jalur periwayatan hanya iku kudu hadis ki sing redaksinya man ata haidon sampai peragatku jere Imam Turmudi hanya jalur apa periwayatannya saking Hakim Asram. Summa qala dha'afa Muhammadun hadzal hadis min qibalis nadi. Kari-kari ngucap Imam Hakim dha'afa Muhammad. Dan sing dhaifakan siapa Imam Muhammad? Imam Bukhari ya insyaallah. Muhammad bin Ismail ya. Ini ikilah hadis saking arah isnadi hadis. Hadal hadis. Qultu li anna fi isnadi Hakiman al-Asram. Ngucap isun jere Imam Turmudi karena apa sampai tekang didoakan karo Imam Bukhari karena setuning dalam isnad hadis iku apa ana Hakim al-Asram wa qad dha'afaul ulama lan teman-teman wis ngodoakan ing Hakim Asram sapa saking ulama hadis faqad qala anhul Hafidz Ibnu Hajar fi Taqribit Tahdzib fihi layyinun. Maka teman-teman harus mengucap saking Hakim Asram sapa Al-Hafidz Ibnu Hajar ing dalam kitab Taqribit Tahdzib fihi layyinun ing dalam Hakim Asram ikul layyinun. Jadi layyin itu bahasa jarh buat ta'dil layyin. Iku melayyinun. Kamu kayak wong kene apa ya? Apa ya? Layyinun Kang goyang-goyang artinya apa ya Kang? Bocah kuma iki je. Kadang mengkain bahasan apa kan je? Labil. Ya, labil. Encak-encok bocah kuma. Iya. Iya. Lain iku bahasa jarak wa ta'dil iku. Labil ku cocok. Iya, labil. Kadang mekenen bareng anu ngomong dina anu mekenen. Bocah kuma ngomong senpas-sentut. Iya. La delot bocah. Iya. Bagus kilah fi layyinun iku tetep ing dalam Hakim Asram iku la delot. Ganti maksudnya orang konsisten. Iya, orang konsisten. Jadi apa ya lain jadi orang dhaif hadis ya makanya. Jadi amun ana jalur periwayatan hadis ning kono ana Hakim Asram. Oh, iku apa? Dhaif hadisnya. Wah, itu lama kita langsung bacaan hadis be langsung dhaif. Langsung. Lah deh keliwat. Apa kira apa hadis pun? Wis ijo, wis dhaif hadis sahih. Terus lari Ren. Wis lah. Hukmu riwayatihi. Ahsan. Wallahu alam bissawab.